ketok lek gagah teges. Info, masuk Kak, info. Infone piye? Pakai WA iki. Sapa? Bagus Beci, aku ndang telu ento tak nyanyi ngono. Bagus Beci. Bagus MPP. Bagus MPP. Bagus MPP. Pakai WA. Bagus MPP. Aku ora diceluk-celuk ngono. Bagus. Taman Parang Mas. Bagus MPP sing ndi sing ndi? Iki lho. Ah, kuwi. Oh, kene. Oh, amen WA ya to Bang kan. Ya. Heeh. Ajake wis nyekeli kunci apa arep mulai? Aku ora diceluk-celuk Kene, ngono kan, Mang. Kene. Saman mutung kok. Heeh. Saya dipanggil lho, Bisa, bisa bisa. dipanggil lho. Mas Iya, kene. Bagus. Mas Bagus. Kene. Bapak Ah. Ibu. Statue. Ayo Gus. Ora ketang botol rubuh ya apa lho anu. Apa? Mingkemi apa? Lagune apa lagune? Pakai WA lho. Apa? Kalung Mas ya, Mas. Kalung emas. Iki wani dhewe apa dikancani? Jadi nyanyi dhewe, njaluk. Oh no. Iya, ndelok Google. Heeh. Ya. Saya Ayo, ketok, Mer. Gus. Ayo Mer, ayo Mer. Saya ketok, Gus. Dikancani Adik gue wang ngono Mer, adik sik. gue. Dikancani sapa iki engke? Mary. Ya, ya. Sikat Mer. Mer, ayo Mer. Sikatan Mer iki Mer. Iki lho. Mer. Arep mau piye-piye kuwi ya adikku. Kuwi sak anakmu lho Mer. Kuwi tak baru. Heeh. Karo Mary ya Mas Bagus ya? Ndak iso. Ya. Ndak iso serampat. Sing ndang SMP iki. Ayo. C. Wes, ya. Saya kan Hmm. gek serampat kene. Ayo. Ya pinter, masih dicepot. Mer, dicepot. mongen yo Mer, yo lek gigike padha karo masih. Kuwi sak faro. Walah, dia rompi to. Yo piye padha profesine. Mas luwe, Mas. Dongmu luwe. Luwe omong aku. Mas luwe, Mas. Takonono Mer, takonono Mer. Aku ndruwedek kau. Aku tak jatuh cinta sama kamu. Iya Mas, maukah kamu menerima cintaku? Bagus mesti, bagus mesti. Cokot aku Piye, dong Wi? Mas. Piye wi? Eh, Pilih Susi apa Mary? Pilih Susi apa Mary? Apa sayang lagunya? Rai Mas yang apik. Sayang, sayang mau kemana sayang? Panggil nguyuh aja nih beser. Hah? Embuh apa? Apa lagi makalong Mas ya? Ayo Mas Randy. Bah, kok kalem toh Mas? Bagus MPP, Wandi Budoyo. Bagusnya Beci. Piye wi? Ayo sayang. Yo kono Mer. Ditrene Mer. Tunjukkan gigimu Gus. Foto. Kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu ora nyangka kowe lali karo aku Ora lali sayang. kalung emas kuwi yen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku
suarane nganti tembus ning dodo Asik. tangi Urang. Yo. Sabar. kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Joget to. Iya. Joget kene lah. Matur nuwun Mas Bagus. Bagusnya Yo Beci. tak tere Mas. Yo. Kok terene di Mer? Tak terene buritan kepeo-peo. Ayo, terno mer. Heeh. Sik, Mer. Piye? Iki sadurunge dilanjut nih kanca-kanca. Iya ya. Meri. Sapa meganong? Ayo. Sik. Sing sayang karo gendon. Ayo Don, engko tak cipok. Gendon. Yo nengen engko. Gendon jabrik karo tiro. Ya. Aku bingung sing endi yo. Gendon jabrik karo tiro gentenan wong telu. Yo. Ayo, Aku yo. sik yo, aku sik yo. Berarti wong papat karo kowe Mer. Ayo ro. Yo. Yo, ayo. Ayo Don. Break. Ayo Don. Yo. Apamu barang lo break, ayo. Ayo Don, ini. Yo. Ju. Yo, wes Ayo, Don, gentenan ayo, wong Don. telu kono. Sapa dhisik? Ayo Don. Yo gendon dhisik, yo. Ayo gedor dhisik. Lumayan. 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 Hiburan. Ayo Don, ayo Don. Malah hiburan lumayan. Hiburan gratis lumayan yo. Ayo Don. Orang bayar Don. iki. Orang bayar. Ayo. Iki orang Peserta nyanyi pertama, nih, Mas Alto, gendon, yo. ayo. Yo. Tukang Ronde satu. Yo salto. Ronde Yo. 1. Ayo Don. Iya. Yo. Awas suaranya suwek loh, awas. Langsung salto kesuwen. Ayo. Langsung salto ae, salto. Break atau tiro yo. Yo. Ayo. Yo. Os. Oke.
Wes Gendon. Agama, Ayo, agama. Mer, ayo. Ayo, ayo. Ya. Yo, wes genti, tiro. Ya, Tiro, ronde tiro. dua, ronde dua. Jabrik saya lo, jabrik saya. Jabrik, Jabrik, jabrik. Ronde dua. Jabrik saya, jabrik. Oh, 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 oh. Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Yo. Eh, So. Yo. Yo, yo, yo. Tata. Iya. Yo. Ya, wes. Yo, balik, balik. Kesuwen, langsung satu. Oh, oh, oh. Yo. Oh, hey. iki lakon opo iki? Ojo Ayo, ayo, angel. ayo, langsung. Bukain Ping dan second, tahu ping second. kejarannya, ojo Ojo angel-angel toh. Yo, langsung satu ya. Yo, ping second, ping second. Langsung atraksi nih lo. Yo. Oh. Wah, lo. Os. Yo. Iya, iya, iya. Yo, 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 yo. Hop. Yo. Oh, oh, oh. Ta, ta, ta. Ora lho. Oke. Ronde tiga, ronde tiga. Wong becek yo kok iso Iki gandeng bareng. wes. Iki wes toh. Yo, iki Iki apa iki? Yo, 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 yo. Cia. Yo. Wah, pena. Yo, ya. Awas suwe ro, awas. 100.000 ro suwekmu. Cia. Yo. Lah. Alah, Ayo, tombok kipas malah bocah iki kok. Wah, malah sikil. awas sayang, hati-hati Yo. sayang. Yo, tepuk tangan sama yo. Nemu rokok, nemu surya. Oleh Surya. Ice. Hoi. Yo. Yo. Hey. Cia. Yo. Oh, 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 oh. Caca. Yo. Ya. Yo, lah iki Mary. Weh. Mary, Mary. Yo. Oh, yo. Diebrek, diebrek. Mary. Diebrek, yo. Sing edrek cah telu. Yo. Mer. Eh, Tadi sadel, Mer. Oh. Tadi sadel. Ebrek mirip. Tadi sadel. Yo, tadi sadel. Nah. Oh. Ayo. Oh. Oh. Hehehe. Rada maju, rada maju. Oh. Oh. Yo, ah. Oh, ah. Oh, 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 ayo. Kori. malah ngentup. Bayo. Malah nguyuh. Bro. Kebet Bro, pipi. balik. Bocah sak kubeng Piye? ngengek. Kondisine piye? Kondisine. Iki 3 tahun tak kumbah. Ora iki masih diatrek mikir otak ya. Cah loro mah lho diatrek pisan. Caloro Bang di. Oh, Mary ngatasi ya. Gendon karo jabrik di diadrek pisan no. Yo. Ayo, sama dhisik gendon. Yo. Dan Mas Dan. Saya tahu urung. Mer itu tonton kendangane urung. Saya tahu urung iki. Urung, Mer. Kita balik. Kupingmu Lah, kok ngono? genan, Kok ngono? kupingmu. Kok kono iki. Yo. Ya. Yo. Yo. Awas. Yo, tepuk tangannya, yo. Gedon. Hahaha. Yo.
Aja gendon. Aja gendon. Bocah piye, bocah Eh, piye. aja gendon. Iya. Hop, Wes wis iki. gendon. Gendon ben Dimas aman, Dimas. Oh, Dimas urung kok. Don. Kowe iki wis dikandhani kon ngancani bojone ning kono malah njaluk Ora diajak. Mbak, memang urung tergendon. Don, duduk manis. Duduk ae, duduk Don. ae. Yo, kurang jabrik, kurang jabrik. Yo. Kembali ke Ayo, tempat Brek. ya Mas Gendon ya. Jabrik, sing ra nggawa apa-apa. Jabrik. Ayo Brik, Ida Jabrik ra turu, nggo Ida, apa-apa penak iki. Brik. Ida wis turu, Yo. Brik, Ida wis turu. Gendon tak omongi kon leren aja nek mau. Awas, nek biasa kok. Iki rodok dawa lho iki. Wah. Hati-hati, dawa iki. Imbong bawono ayo. Mer. Kasak mer. Malah kayak Naruto kan aku. Wah, yo. Sing jadil boyoke rodok semplah. Malah cepet sabuk. Bocah nek kulinane piye bocahne? Bocah kulinane cepet. Jabrik cepot cabuk iki. Aduh, perasaanku was-was, Brik. Kok dudut ku aku mak teratap aku ngono. Didudut tok ora apa-apa lek dudut bener mak londeng ngono piye jajal. Praya bahanaya kok. Lah ya bah, jan kaya ngene iki lho serune tenan luar biasa. Terima kasih sekali lagi tepuk tangan untuk bola-bola sedaya. Mayar. Ngene iki pomo nanggap wis piro? Meriah. Iki pomong tanggap lek 2 juta ya muncul. Iki tenan. Pomo nanggap duit 5 juta ora apa jenenge kurang sian. Nang pisane bojone nesu. Lah. Jane gendon mang wis tak omongi tak kon leren lho ngengkel ae. Heeh. Heeh. Iki Mas, sik tak goleki Mas Ayang mang ning ndi anggone ya? Wah, lagi lho bonge. Sik, Mas Ayang kene Mas Ayang. Oke, heeh, sik. Heeh. Sik aja kesusu kondur sik ya bola-bola. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Gendon. Heeh, ngapunten Mbak, nggih. Heeh. Mas Ayang. Dah, iki lho tak jak rene sik pantene. Oeo. Up. Cah. Ndak ngono kuwi konsepe. Ora ngono. Aku iki kok konsepe. seperti srepek malah koyo lurah aku Lah, sih. ya sapa ngerti 5 tahun kan dadi lurah. Amin. Lurah Karangkadempel. Ngene Mas Sayang. Pripun? Sing mesti awan mang sampean mesti banyak ditakoni tentang bagaimana kesan dan pesannya sebagai mempelai pria dan mempelai wanita ku wis umum. Lah saiki mergo koncone akeh, ya toh. Nglumpuk kabeh iki ya kanca-kanca roh apikmu, roh elekmu. Ya apa ora? Saiki apa yang kamu ingin kamu ucapkan untuk teman-temanmu yang sudah hadir malam hari ini turut memeriahkan acara di acara pernikahan panjenengan. Nah. Untuk teman-teman. Untuk teman-teman. Ya. Oh ya tadi. Aja. Terima kasih untuk teman-teman semuanya, semua dari kalangan ada yang teman-teman seni, teman-teman yang lain sudah meluangkan waktu memeriahkan acara saya di malam hari ini. Terima kasih. Terus welinge kanggo kanca-kanca setelah pernikahanmu ini apa? No. Nganu Cah, terus terang iki mosok bah kok Cah ayo. Cah, iki rungokno. Tenan. Iki rada piye yang. Pesene apa nggih kanca-kanca apa? Pegah dijak ae Cah. Lho, kuwi kenano dijak. Dijak apa kuwi? Baji, dijak bapak. Dijak anu biliat, maksudnya jak biliat. Lah. Oh iya. Setikmu siji ae, setikmu siji. Seje, sing jelas kan kegiatane iki sing dijak kanca-kancane mending ngejak positif to. Jare sapa? Loh, masa ora? Rompi ngejak anu
Aku nah sing kena. Nugroho to. Oh, pineh. Buat elek gampang kena yo aku. Heeh. Terus iki panyuwunane sampean mumpung kanca-kanca sing nglumpuk. Nah, Panyuwane yo piye? ya muga-muga apa urung oleh jodoh ya ndang oleh jodoh. Oh, ya. Ndang nyusul. Contohnya. Sing sekirane karo wong tuwake sing urung disetujoni ya muga-muga ndang disetujoni. Kan yo ngono. Ya. Sopo to ae kancamu to? Sopo kuwi, Bang? Ya rada nyenggak titik. Bocahe meneng. Bocah adem iki lho. Bocahe adem lho. Aku lho ora. Heeh. Terus iki kanca-kanca mumpung sik nglumpuk iki apike iki umpama beksa ngono pripun? Mas? Tayub. Kan mau Tayubne ya. dangdut, jajal tayub ngono slendrone sampean tabuh, Mas. Ditayubne slendro Tayub yo. sing nembang Mas Ayang. Waduh, opo iki? Apik dangdut to, Mas. Iki tayub tulung. Tulung ndelok agungan. sitok iki. Oh, ya. Heeh. Aku lek Roro Jonggrang ndak iso nyanyi yo. Apa-apa? Iso apa? Blitar Lho iso. sehidup semati iki mang lho. Blitar. Sehidup semati lho apik. Ndak iso aku, ndak. Blitar. Blitar ceblok piro? Blitar ndak nyeblok, gandul. Blitar. Yes gubuk Asmara engko bablase Blitar ngono iso pura. Aku ilali. Blitare ceblok piro? Iso yo. Blok 5 yo. Ya padha ceblok. Blok kabeh. Ya apa lho manten jaluk tayub barang. Bene nyapa? Slendrone lek ku nyewa 750 kuwi mau. Timbang ra kangge lho karepe iki. Karo mantan wedok ya. Nek ndi Mbak Dinta mau? Oh, lah iki lho bocahe. Tulung tayub. Kene. Ayo, Mbak, Ayo, izin. Mbak Turun Dinta. tono aku tayub. Ayo Mbak Dinta. Ayo, Mbak. Ben kulino dibeksani karo Mas Ayang. Ayo Mbak Yo. Dinta. Ben isin wong Ah. loro. Yang Piye? ndak mau lho, lek ndak kok sajak. Ndak mau. Ayo papakan. Ayo. Oh, weong. Kok yo disepoti ngono lho ya Allah. Yo, ngadeg. Ayo Mbak Dinta. Heeh. Nggih. Kabeh para rawuh kanca-kanca ben seneng kabeh. Ya. Ayo. Iki lah. Tuk. Walah, ora manut aku to. Kentongane sing nyekel aku kok. Tuk. Walah, ora manut aku to. Karena aku yo ndak manut ae. Tuk. Nah, akhirnya kena lambeku. Nah, gila. Asem jangan. Saya aku penasaran siji lho no. Mbak Dinta. Sampeyan dhisik carane nembak Mas Ayang iki piye, Mbak? Gawe gede kita. Malah kon gandong. Wis langsung gendinge mawon. Dibawoni apa ora? Mbak Dinta kata wis sayah ketoke. Dibawoni apa ora? Pokoke. Bawono. Yo. Bawono. Ora bablas apa? Gubuk bablasno Blitar. Wong ado-ado ning Blitar kok mampir gubuk iki lho nyapo. Lagune bocah iki. Jidul iki lho, Jidul. Gubuk Asmara. Gubuk Malang. Gubuk Asmara bablas ning Blitar. Dudu gubuk batu Adoh ya. lho. Dudu Walah. gubuk batu ya. Yo. Nganu ganti Blitar Banyuwangi. Sik, anu Adoh. Ya Allah. rombongan. Rombongan. Aja bengok-bengok, kancane wedi. Kancane wedi. Anakku turu, Gubuk Asmara bablas Blitar. Adoh to. Bene tak lakonane dhewe. Ayo kanca-kanca diaturi beksa iki kok, ya. Asem. Ayo ro maju ro. Yo.
Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan Asik. jenenge gubuk kasmara biyen kae go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso potapote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagetrino catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kedino catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga lereng gubuk asmara
Blitar kutha cilik Peni Gunung Kelut kang ngayomi Blitar zaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sang nyoto Blitar nyimpen layune Bung Karno proklamator kang sepisan ana crita jare pas Wanara ingkang bisa nyawijek Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ora mungkal biar dadi kembang lampir ora mungkal kabeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu ya ampun ancen bocah-bocah mateni aku ya Allah Demenan. aduh Serampat. wis kesel kok nyanyi Blitar ya Allah Ya diselamatkan deh. yo mas piye serampat kok nyamuk iki Juh lemes Dayun wis Pak aku kesel
Indra Putri. Apa neh wis. Ya, wis. nggih. Matur nuwun Mas Sayang, Mbak Dinta, matur nuwun. Wah, tenan istimewa. Iki mantene wis kersa nderek jogetan nembang-nembang luar biasa. Matur nuwun sepindah malih diaturaken kagem Mas Ayang dan Mbak Andita. Wah, istimewa tenan kanca-kanca kompak. Guyub kabeh. Heeh, nderek regengaken swasana ing dalu punika alhamdulillah. Nggih. Menika wonten atensi kang dereng kula waos menika saking kanca-kanca hewa-hewe. Nah, iki kanca-kanca hewa-hewe nyuwun lagune Lestari. Oke. Perwakilannya sinten saking hewa-hewe? Mas Bagong hewa-hewe. Ya, perwakilan dari Mas Bagong. Ya, lagune Lestari, ya perwakilan sinten? Kita manfaatkan sisa-sisa waktu perjumpaan malam hari ini, monggo yang mau gabungan dipersilahkan. Oke. Ini juga ada atensi masuk. Mintanya lagunya Sinarengan, oke. Oh, Mas Agil lagi perwakilannya Lestari. Oke Mas Agil, siap. Dewi apa dikancani? Kudune dikancani. Silvi ya? Oke. Kembali diaturkan masih bersama Wande Budoyo, juga Ayla Audio di kesempatan malam hari ini di kediaman Bapak Heru Susanto, Pak Heru Santoso, dalam rangka hari bahagia pernikahan putra tercinta Mas Ayang, dan juga Mbak Adinta. Ini lagunya dari teman-teman Dewa Eweh diwakili Mas Agil, lagunya Lestari. Ini biar ditemenin sama Mbak Silvi Monica. Apa? Lah, kowe njaluk apa? Lah, piye to jane iku bocah iki? Kok marah enggak suka. Namanya Asma sinten? Cik. Saya? Nggih. Kalau malam Siti. Nggih, kalau dalu. Loh, kalau siang? Kalau siang Sinto. Sinto Wahing. Ya namanya Mas Leres. siapa ya? Gitu. Kalau siang Sinto. Namanya siapa ini? Kula namanya Asma, siang ngantos dalu ngantos enjing ngantos nopo Agil. Mas Agil. Nggih. Asli Agil. Asli. Oke. Lagunya Lestari. Nggih. Kenapa kok Lestari? Nggih niki duka kan niki acarane teng Lestari ngoten lho. Oh iya Nggih. iya. Oh iya gitu kono ya. Nggih. Gitu. Oh benar. Nah, ngoten lho. Benar. Makanya diarani Gang Lestari Gang kan Lestari. niku. Nggih. Oh iya. Nggih. Oke, monggo. Wandi iki sandale sapa gitu kok kene. Mer, sandalmu gua anu lho, Mer. Wandi budaya. I love you. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wawangi sepi arum kembangge melati dasar wulane datari Bagus setiap rumah sono sasat apiring kertiko dadya puspito indra hancang kaping tresno
sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sakjroning ati cahyamu kamadangi saratri dadya kembyange ati Angen-angen kulono tawang miteritane pawangenan lamaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawang wasih ayo dia one day goyang one day goyang lagi ayo mas ayo wong bagus reksa kalau sasat apiring tertiku dadya puspito ini indro hancang kaping terima kasih Trisno goyang lagi ayo dong rasa tresno kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sakjroning sepi cahyamu hamadangi saratri dadya kembyange ati Lestari sudah Mas Agil ayo sekali lagi